Dasana an Sahl bin Abi Hazmata. Kala ngucap sapa Abi Hazmah. Wujida ditemu sapa Abdullah bin Sahlin Abdullah bin Sahl qatilan hale terbunuh. Faja'an ulim teko sapa ahu dulure Abdullah wa ammahu lan pamane Abdullah. Huwayyisatu hiya huwayyisah wa muhayyisatu lan muhayyisah. Wa huma tawi huwayyisah muhayyisah iku amma Abdullah bin Sahlin pamane Abdullah bin Sahl ila Rasulillah maring Rasul sallallahu alaihi wasallam. Fadhahaban nuli tumandang sapa Abdurrahman ya Abdurrahman ya takallamu hale ngomong sapa Abdurrahman faqala nuli dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-kubra ing lafal al-kubra dhisikna sing tuwa al-kubra ing dhisikna sing tuwa kala ngucap sapa huwayyisah muhayyisah ya Rasulullah itu Gusti Rasul inna sedune kita iku wajadna nemu sapa kita Abdullah bin Sahlin Abdullah bin Sahl qatilan hale mati fi qali bin ing dalem sumur utawa nggon sendangan ngono kuwi min ba'dhi qulubi Khaybar saking sebagiane pira-pira sendangane utawa sumure tanah Khaybar faqala nuli dawuh sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam man ing apa tatahimuna podo curiga sapa sira kabeh kalu podo ngucap sapa huwayyisah muhayyisah karo Abdurrahman ditakoni Nabi lha kowe curigane piye natahimu curiga kita al yahuda ing wong Yahudi kala dawuh sapa Nabi afatuk simuna ana toh gelem sumpah sapa sira kabeh khamsina ing 50 apane yaminan sumpah anal yahuda sedune wong Yahudi iku kotalat madani sapa Yahud hu ing Abdullah kalu padha ngucap sapa huwayyisah muhayyisah Abdurrahman wa kaifalan hale kepiye iku nuksimu sumpah sapa kita alama ing atase perkara lam naro kang ora weruh sapa kita. Kala dawuh sapa Nabi fatubari unuli mebasake kum ing sira kabeh sapa al yahudu wong Yahudi bihomsina kelawan 50 anahum sedune Yahud iku lam yaktulu ora mateni sapa Yahud hu ing Abdurrah kalu padha ngucap sapa Huwaisah muhayyisah Abdurrahman wa kahlan hale kepiye nardo ridho sapa kita bi aimanihim kelawan sumpah Yahud wa hum hale utawi Yahud iku musyrikuna padha musyrik fawa danuli nebus hu ing diatu Yahud iku wau sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min indihi saking sandinge Rasul arsala mursalake hu ing hadis sapa Malik bin Anasin kala ngucap sapa Al Haris bin Miskinin qiraatan hale diwacake langsung alaihi ngatasi Haris wa ana utawi ingsun iku asmau guru ingsun an Ibnil Qasimi hadasani sapa Malikun an Yahya bin Sa'idin an Busyair bin Yasarin anahu setuhne Busyair iku ahbaru ngabarake sapa Busyair hu ing Yahya ana Abdullah bin Sahlin ing sedune Abdullah bin Sahl al-Ansariya wa muhayyisah tabna Mas'udin iku kharaja metu sapa muhayyisah karo Abdullah ila Khaybar nuju maring Khaybar fatafarraqa nuli pisah sapa Abdullah muhayyisah fi hawaijihi ing dalem nekane hajate utawa butuhe Waisah karo muhayyisah karo Abdullah iku wau fakutilan nuli dibatani sapa Abdullah bin Sahlin faqadiman nuli maju sapa muhayyisah tu muhayyisah fa'atan nuli nekane sapa muhayyisah wa hiya muhayyisah wa hulan dulure muhayyisah huwayyisah tu hiya muhayyisah wa Abdurrahman bin Sahlin ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fadhahaban nuli tumandang sapa Abdurrahman liyatakal lama krana yen ngomong sapa Abdurrahman limakan himaring panggonane Abdurrahman min ahihi saking dulure Abdurrahman sing rupane kuwi mau Abdullah bin Sahl panggola nuli dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kabir dhisike sing tuwa sira fatakallama nuli ngomong sapa Huwayyisah
wa muhayyisatu lan muhayyisah fadzakaru nulin nutur sapa huwayyisah muhayyisah sakna Abdillah ibni Sahlin ing keadaane Abdillah bin Sahal faqala nuli ngucap faqala nuli dawuh lahum maring huwayyisah muhayyisah karo Abdurrahman sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atahlifuna nata sumpah sapa sira khamsina ing 50 apane yaminan sumbai atas tahikuna lan haki sapa sira kabeh dama sahibakum ing dame dulur utawa kancamu kabeh auqa tilukum utawa ngamateni sira kabeh kala ngucap sapa malikun kala ngucap sapa Yahya faza amanulin nyono sapa Busyairun ana Rasulullah sedune Rasul sallallahu alaihi wasallam iku dan nebus sapa nabi hu ing damin indi saking sandinge nabi khalafan ulayani hum ing ruwat wong sing riwayatake sing ning dhuwur iku wau sapa Sa'id bin Ubaidin atau iu abarona sapa Ahmad bin Sulaiman kala ngucap sapa Ahmad hadasana sapa Abu Nuaimin kala ngucap sapa Abu Nuaim hadasana sapa Sa'id bin Ubaidin atau iu an Busyair bin Yasarin ya amal nyono sapa Busyair ana rajulan ing sedune wong lanang minal ansori yuqalu kang diucapake lahu maring rajul sapa Sahl bin Abi Hathmata Sahal bin Abi Hathmah iku ahbaru ngabarake sapa Sahal hu ing Busyair ana nafaron sedune kelompok min qaumihi saking kaume Sahal iku intolaku budal sapa kaum ila Khaybar nuju maring Khaybar fatafarraqu nuli bisa sapa kaum fiha ing dalem Khaybar fawajadu nuli nemu sapa kaum ahadahum ing salah sijine kaum qatilan ing terbunuh faqalu nuli padha ngucap sapa kaum lil ladina maring wong akeh wajadu kang nemu sapa ahad hu ing kotilan niku wau indahum ing dalam sandinge kaum kotal tumateni sira kabeh sahibana ing kancane kita kalu padha ngucap sapa kaum mangkotalna ora mateni kita hu ing ahad ya kaum iki sing dituduh berarti sapa wong ya Hudi wala alimna lan ora ngerti sapa kita kotilan ing wong kang mateni fantolaku nuli budal sapa kaum sing saka nafar min qaumihi ku wau ila nabiyillahi maring nabine Allah faqalu nuli padha ngucap sapa kaum ya nabi Allah nabi Allah indolakna budal kita ila Khaybar nuju maring Khaybar fawajadna nuli nemu sapa kita ahadana ing salah sijine kita kotilan ing terbunuh faqala nuli dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ing dawuh al-kubra dhisikno sing tuwa faqala nuli dawuh sapa Nabi lahum maring Huwaisah muhayyisah karo Abdurrahman iku wau tak tuna becik nekanana sapa sira kabeh bil bayyinati kelawan bukti utawa saksi kowe nek pancen nuduh wong Yahudi sing mateni golekno buktine golekno saksine alaman ing atase wong kotala kang mateni sapa man kalu padha ngucap sapa Huwaisah muhayyisah Abdurrahman malana ora ana iku keduwe kita bayinatun utawi bukti kula mboten gadah bukti ya kan lucu kala dawuh sapa nabi fayahlifuna nuli sumpah sapa sira kabeh fayahlifuna nuli padha sumpah sapa Yahud iku wau laku maring sira kabeh kalu padha ngucap sapa Huwaisah muhayyisah karo Abdurrahman lan ardora ridho kita bi aimanil Yahudi kelawan sumpah wong Yahudi wa karihalan geding sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ayat tulang yen to dibatalake apa damuhu dame Abdurrahman sing terbunuh iku Abdullah iku wau sing terbunuh fawadan nuli nebus sapa nabi hu ing damuhu niatan ing 100 min iblis sedekah saking untune sedekah khalafan ulayani hum ing hadis hum ing ruwat sing ning dhuwur sing riwayatke hadis iku wau sapa Amr bin Suaibin abarona sapa Muhammad Ma'marin kala ngucap sapa Muhammad hadasana sapa Rauh bin Ubadah kala ngucap sapa Rauh hadasana sapa Ubaidullah bin Ahnasi an Amr bin Suaibin an abihi an jadihi apa anak ibna Muhayyisah tasdune anak lanang Muhayyisah al ashura iku asbahan dadi saesuk-esuk sapa ibna Muhayyisah iku qatilan terbunuh ala abwabi Khaybar ing atase biro-biro lawange Khaybar faqala nuli dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam
Akim jumenengno sira syahidene ing saksi loro. Nek kowe pancen nuduh wong Yahudi sing mateni golekno saksi loro. Alaman ing atase wong kotala kang mateni sapa man hu ing Abdullah. Atfa mongko ngowehake ingsun hu ing man ilaikum maring sira kabeh birumatihi kelawan dadunge utawa taline man kola ngucap sapa huwa Isa iku ya Rasulullah wa min aina lan iku ing dalem mendi usibu nekani ingsun sahidani ing saksi loro wa inama asbahalan nanging pestine saesuk-esuk sapa Abdullah iku kotilan terbunuh ala abwabihim ing ngatasé pira-pira lawange Yahud. Kala dawuh sapa Nabi, fatah lifu nulis sumpah. Sapa Yahud iku wau khamsina kelawan 50. Apane kok fatah lifu nulis sumpah sira khamsina kelawan 50. Apane kok samatan sumbai. Kala ngucap sapa Huwa Yisah iku wau. Ya Rasulullah do Gusti Rasul wa kaifalan hale kepiye ahlifu sumpah kita. Ahlifu sumpah ingsun alama ing atase perkara la alamu kang ora ngerti sapa ingsun. Pripun Nabi kula kon sumpah wong kula ora ngerti kedadiane weruh-weruh Abdullah wis glundungan bercucuran darah. Fangkola nuli dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Panas tahlifu nuli amrih njaluk sumpah sapa sira minhum saking kaum khamsina ing 50 apane kosamatan sumbai. Faqala nuli ngucap sapa huwa Yisah ya Rasulullah do Gusti Rasul kaifa hale kepiye nastahlifu ngalap sumpah sapa kita hum ing kaum wa hum hale utawi kaum iku al yahudu wong Yahudi. Faqosama nuli bagi sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dia tahu ing diate Abdullah iku wau ilaihim maring Yahud wa aana lan nulungi utawa nulungi sapa nabi hum ing kaum sing rupane iku wau dulure sapa wau Huwaisah Muhaisah karo Abdir Rahman binis wiha kelawan separone diat. Babul qawadu iku bab nerangake kisos. Abarona sapa Bisrum bin Khalidin kala ngucap sapa Bisr hadasana sapa Muhammad bin Ja'farin an Syubata an Sulaimana kala ngucap sapa Sulaiman sami tu krungu ingsun Abdillah bin Murrah ing Abdillah bin Murrah an Masruqin an Abdillah an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam kala dawuh sapa Nabi la yahilu halal apa damu imriin getahe seseorang muslimin kang muslim illa bi ihda salasin kejaba sebab salah sijine perkara telu. Ora halal darai wong muslim kejaba telung perkara iki. Sing pertama an-nafsu ya mateni bin nafsi kelawan jiwa. Wa sayyibulan dikisos serondo. Wa sayyibulan dikisos serondo azani kang zina. Wong sing apa zina. Zinane sing zina apa muhsan wat tarikulan wong kang ninggal dinahu ing agame tarik dalam arti wong sing apa murtad al mufariqu kang misahi jamaah. Ambarona sapa Muhammad bin Lalai wa Ahmad bin Harbin wa lafdhu tawil faliatis iku li Ahmad ketuwi Ahmad kala ngucap sapa Ahmad karo Muhammad iku wau hadasana sapa Abu Muawiyah anil A'masy an Abi Sholihin an Abi Hurairah kala ngucap sapa Abi Hurairah kutila dipateni sapa rajulun wong lanang ala ahdi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam farufi anuli diangkat dalam arti dilaporake farufi anuli dilaporake sapa al-qatilu wong kang mateni ilan nabi maring nabi fadafa'a nuli ngwehake sapa nabi hu ing qatil ila waliyil maktuli maring waline wong sing terbunuh. Faqala nuli ngucap sapa al-qatil wong kang mateni ya Rasulullah do Gusti Rasul la wallahi ora demi Allah ma'arot orang ngarepake ingsun kot lahu ing mateni maktul ki wong sing terbunuh nak qatil wong sing mateni. Faqala nuli dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam liwaliyil maktuli kedue waline maktul maring wong sing waline maktul wong sing terbunuh iku mau ama eling-eling innahu setuhune qatil
Iku inkana lamun ana sapa kotil iku sodikon bener. Lah wong sing mateni kuwi mau ngomong, kula ki ora niat mateni Nabi. Inkana lamun ana sapa kotil iku sodikon bener, soma kotal tan nuli mateni sapa sira. Hu ing maktul. Dakhol ta mongko mlebu sapa sira annara ing neraka. Fahalla nuli ngecolake sapa Nabi sabilahu ing dalane kotil. Sabilahu ing dalane kotil. Kala ngucap sapa iki warawine? Abu Hurairah. Kala ngucap sapa Abu Hurairah, wa kana lan ana sapa kotil iku maktufan dibondo. Iku maktufan dibondo ditaleni. Binis aten kelawan tali kendali. Fahoroja nuli ngetokake sapa kotil bihuri nas'atihi kelawan nglarake kotil. Fasummiya nuli diarani sapa kotil zanis ati ing wong kang duweni tali kendali. Akhirnya dilarak. Mergo wong sing mateni kuwi mau ditaleni terus dilarak. Akhirnya diarani apa? Zan nis'ah, wong sing dilarak. Ditaleni karo dilarak. Abarana sapa Muhammad bin Ismail ibni Ibrahim, kala ngucap sapa Muhammad, hadasana sapa Ishaqu an Aufin al-A'rabi an al-Qamah ibn Wa'il al-Hadrami an abihi, kala ngucap sapa abihi, ji'a ditekake sapa bil qatil kelawan wong kang mateni, alazi qatala kang mateni sapa qatil ila Rasulillah maring Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ja'a teko bihi kelawan nggawa qatil sapa waliyul maktuli waline wong kang dipateni, faqala nuli dawuh lahu maring waliyul maktul sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, atakfu nampa ngapura sapa sira. Kala ngucap sapa waliyul maktul, la mboten. Kala dawuh sapa Nabi, atak tulu arep mateni ingsun. Kala dawuh sapa Nabi, atak tulu ana ta arep mateni sira. Kala ngucap sapa mau waliyul maktul, na'am nggih. Kala dawuh sapa Nabi, idhab budal sapa sira. Falamma dhahaba nuli ing dalam semangsane budal sapa waliul maktul. Da'a mongko ngundang hu ing waliul maktul. Kala dawuh sapa Nabi, atakfu ngapurana sapa sira. Kala ngucap sapa waliul maktul, la mboten saged kula mboten saged ngapura. Kala dawuh sapa Nabi, atakhudu ana toh ngalap sapa sira. Adiyata ing diat ya tebusane iku wau. Kala ngucap sapa waliul maktul, la mboten. Lah kowe gelem ra entuk diat mboten. Kula pengen mateni, gwenten mateni. Kala dawuh sapa Nabi, atak tulono to harep mateni sira. Kala ngucap sapa waliul maktul, na'am nggih. Kala dawuh sapa Nabi, idhab budal sapa sira. Falamma dhahaba nuling dalam semangsane budal sapa waliul maktul. Kala mongko ngucap sapa waliul maktul, ama iling-iling innaka satuhune sira iku. Kala dawuh sapa Nabi, ora waliul maktul. Kala mongko dawuh sapa Nabi, ama iling-iling innaka satuhune sira iku in afauta lamun ngapura sira anhu saking qatil, fa innahu krana sedune qatil iku yabu balik sapa qatil bi ismika kelawan nggawa dosane sira, wa ismi sahibika lan dosane kanca ira. Nek kowe gelem ngapura dosamu, dosane kancamu kuwi digawa kabeh karo wong sing mateni. Fa'afa nuli ngapura sapa waliyul maktul anhu saking qatil. Fa arsala nuli ngecolake sapa waliyul maktul hu ing qatil. Kala ngucap sapa iki wau rawine iki wau. Sapa niki wau? Kala ngucap sapa Kala ngucap sapa abihi. Kala ngucap sapa abihi. Faro'aitu nuli weruh ingsun hu ing qatil
ya juru halid narik sapa kotil nis atahu ing tali kendaline kotil. Dikru ihtilafin nagilina iku nutur pasulayane wong kang nukil li khabari alqamata maring kabare li khabari al-muamatab niwailin fihi ing dalem khabar. Abarana sapa Muhammad bin Bashar dan kula ngucap sapa Muhammad. Hadatsana sapa Yahya bin Sa'idin an Auf bin Abi Jamilata. Kala ngucap sapa Abi Jamilah hadasani sapa Hamzah tu Abu Amrin ya Abu Amr al-Aidhiyu. Kala ngucap sapa Abu Amr hadasana sapa Al-Qamatu bin Wa'ilin an Wa'ilin. Kala ngucap sapa Wa'il sahitu nyaksani ingsun Rasulullah ing Rasul sallallahu alaihi wasallam hina ji'aing dalam semangsane ditekake sapa Rasul bil qatili kelawan wong kang madani yakudu kang nuntut hu ing kotil sapa waliyul maktuli waline wong sing terbunuh finis atin ing dalem tali sing saka lulang ngono kuwi. Pakolan nuli dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li waliyul maktuli maring waline wong sing terbunuh atakfu mbok yo ngapura sapa sira kabeh. Kala ngucap sapa waliyul maktul mboten kala dawuh sapa nabi atak huduna toh ngalap sira adiyata ing diat. Kala ngucap sapa waliyul maktul mboten kala dawuh sapa nabi fatak tulunuli arep mateni sapa sira hu ing kotil. Kala ngucap sapa waliyul maktul naam nggih. Kala dawuh sapa nabi idhab budala sira bihi kelawan gawa kotil. Falamma dhahaban uling dalam samangsane budal sapa waliyul maktul bihi kelawan gawa kotil. Fawalan nuli mungkur sapa waliyul maktul iku wau min indi saking sandinge nabi. Da'a mongko ngundang sapa nabi hu ing waliyul maktul. Pangkolan nuli dawuh sapa nabi lahu maring waliyul maktul atakfu mbok yo ngapura sapa sira. Wis nek iso mbok yo ding ngapura. Kala ngucap sapa waliyul maktul la mboten. Kala dawuh sapa nabi atak khudu ana toh gelem nampa sapa sira adiyata ing diat. Kala ngucap sapa waliyul maktul la mboten. Kala dawuh sapa nabi fatak tulu ana toh fatak tulu nuli arep mateni sira hu ing kotil. Kala ngucap sapa waliyul maktul naam nggih. Nganti berulang kali ditakoni nabi ngoten niku. Kala dawuh sapa nabi idhab budala sira bi kelawan gawa kotil. Faqala nuli dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inda zalika ing dalem nalikane mangkono lah idhab bihi ama eling-eling innaka sedune sira iku in afauta lamun ngapura sapa sira anhu saking kotil ya bu mongko bali sapa kotil bi ismihi kelawan gawa dosane kotil wa ismi sahibi kalan dosane kanca sira fa'afa nuling ngapura sapa waliyul maktul anhu saking kotil wataro kalan ninggal sapa waliyul maktul hu ing kotil fa'ana nuli utawi ingsun iku ra'aitu weruh ingsun hu ing kotil ya juru hale ditaleni sapa kotil nis atahu ing tali kendaline kotil. Ambarana sapa Muhammad bin Basharin kala ngucap sapa Muhammad hadasana sapa Yahya kala ngucap sapa Yahya hadasana sapa Jami ibn Madarin al-Habatiyu an al-Qamatab ni Wa'ilin an abihi anin nabi sallallahu alaihi wasallam bimislihi kelawan sepadane hadis. Kala ngucap sapa Yahya wa huwa utawi hadis iku ahsanul luwih bagus minhu tinimbang hadis sing dhuwur iku wau. Abarana sapa Amr bin Mansurin kala ngucap sapa Amr hadasana sapa Hafs bin Umar wa huwa utawi Hafs bin Umar iku al-Khawdiyu. Kala ngucap sapa al-Khawdiyu hadasana sapa Jami ibn Matorin an al-Qamatab ni Wa'ilin an abihi saking bapake Al-Qamah. Kala ngucap sapa abi kundono sapa ingsun iku qaidan wong kang lungguh inda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Jaa mongko teka sapa rajulun wong lanang fi unihi kang iku ing dalem gulune rajul nis'atun utawi tali kendali. Dadi di gulune ditaleni kaya kewan ngono kuwi. Fangkolan nuli ngucap sapa rajul ya Rasulullah tu Gusti Rasul. Inna hadza satune iki lah wong wa ahilan dulur ingsun
iku kana ana sapa hadza wa ahi iku fi jubin ing dalem sumur yahfironiha kang ngeduk yahfironi kang ngeduk sapa hadza wa ahi ha ing jubin farofaan nuling ngangkat sapa hadza ki wong lanang iki wau almin kara ing alat berat sing gawe ngeduk sumur almin kara sing alat gawe ngeduk sumur cara saiki ya sing alat sing abot ngono kuwi ta saka bawa wesi sing gawe ganco ngono kuwi fadzoroban nuli mukul sapa hadza bihi kelawan minkor rok sasohi bihi ing sirai koncone hadza fakotala nuli mateni sapa hadza rajul iku wau hu ing sahibihi kayak ngeduk sumur bareng delalah ya mbuh sengaja apa ora nibake alate kena sirahe nganti dadi apa mati. Faqala nuli dawuh sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam akfu ngapura sapa sira anhu saking hadza mbok ya wis di ngapura fa'aban nuli wegah sapa waliyul maktul waqala lan ngucap sapa waliyul maktul ya Nabi Allah inna hadza satuhune ikilah qatil wa ahilan dulur ingsun iku kana ana sapa hadza karo ahi iku fi jubin ing dalem sumur yahfironi kang ngeduk karone sapa hadza karo ahi ha ing jub farofaan nuli ngangkat sapa hadza almin kara ing alat sing gawe ngeduk iku wau fadoroban nuli mukul sapa hadza bihi kelawan minkor rok sasoh bihi ing rok sasohibi ing sirahe koncone hadza akhire diblekke ning sirahe faqatalan nuli mateni sapa hadza hu ing akhi faqalan nuli dawuh sapa nabi afu ngapura sira anhu saking hadza fa'aban nuli wegah sapa waliyul maktul sumangkoman nuli ngadeg totumandang sapa waliyul maktul faqalan nuli ngucap sapa waliyul maktul ya Rasulullah inna hadza setune ikilah qatil wa ahilan dulur ingsun iku kana ana sapa hadza wa ahi ku fi jubin ing dalam sumur yaghfironi kang ngeduk karone sapa hadza karo ahi ha ing jub farofaan nuli ngangkat sapa hadza almin karo ing alat gawe ngeduk ura nyono ingsun hu ing hadza iku wau Kala kang ngucap sapa hadza fadzoroban nuli mukul sapa hadza qatil iki wau rok sasohibi ing sirai kancane hadza faqatalan nuli mateni sapa hadza hu ing sahib faqala nuli dawuh sapa nabi afu ngapura sira anhu saking hadza fa'aban nuli wegah sapa waliyul maktul kala dawuh sapa nabi idhab budala sira in qatal talamun ngapura sira lamun mateni sira hu ing hadza kunta mongko ana sapa sira iku mislahu sepadane hadza wis kono kowe nek meh mateni-matenano tapi kowe yo padha ndekne kunta mislahu fa kharaja nuli metu sapa waliyul maktul bihi kelawan nggawa hadza hatta jawa ya sehingga nglewati sapa waliyul maktul iku wau fana daina nuli undang-undang kita hu ing waliyul maktul akhirnya diundang nabi meneh ama tasma'una tahora krungu sira ma ing perkara yaqulu kang dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dilokke karo kanca-kancane dilokke karo sahabate nabi kowe ora eling apa sing didhawuhke nabi farajaan nuli bali sapa waliyul maktul faqalan nuli ngucap sapa waliyul faqalan nuli dawuh sapa nabi in qatal tulamun mateni sira hu ing hadza iku wau kuntu mangkono sapa sira kuntu mangkono sapa ingsun iku mislahu sepadane hadza
Kala dawuh sapa Nabi, na'am ya, afu ngapura sira anhu saking hadza faharaja nuli metu sapa waliyul maktul. Ya juru halin narik sapa waliyul maktul nis'atahu ing tali kendaline hadza hatta khafiyah sehingga jelas utawa katon sop apa hadza alaina ing atase kita. Nanti reti kabeh nak wong kuwi mau sing matene dilarak nganggo apa tali-taline ditalekke ning gulu. Abarona sapa Ismail bin Mas'udin, golang ngucap sapa Ismail, hadasana sapa Khalidun, golang ngucap sapa Khalid, hadasana sapa Hatimun an Simakin. Zakaronutur sapa Simak anna Alqamah tabna Wa'ilin ing sedune Alqamah bin Wa'il iku ahbaru ngabarake sapa Alqamah hu ing Simak an abihi saking bapake Wa'il anahu sedune abihi iku kana ana sapa abihi iku kok idan wong kang lungguh inda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam idza jaa dumadaan teka sapa rajulun wong lanang yakudu kang nuntun sapa rajul ahara ing wong weneh binis aten kelawan nggunakake tali saka lulang. Fangkola nuli ngucap sapa rajul, ya rajul sing yakudu iku wau. Ya Rasulullah itu Gusti Rasul, kota lamatani sapa hadza ikilah wong ahi ing dulur ingsun. Fangkola nuli dawuh lahu maring rajul iku wau sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Atak tulu ana ta harep mateni sirahu ing hadza. Kala ngucap sapa hadza iku wau ya Rasulullah tu Gusti Rasul laulam yak tarif lamun ora ngerti laulam yak tarif lamun ora ngerti sapa rajul iku wau akom tumangka jumeneng ingsun alaihi ing atase rajul albayyinata ing saksi. Kala dawuh sapa Nabi na'am ya kotal tu mateni sira hu ing akhi. Kala dawuh sapa Nabi, kaifa hale kepiye kotal tamateni sapa sira hu ing akhi. Kala ngucap sapa hadza, kuntu ana sapa ingsun ana hiya ingsun wa huwa lan hadza iku nahtatibu golek kayu. Iku nahtatibu golek kayu sapa kita. Kayu dalam arti kayu bakar min sajaratin saking wit. Fasabba nuli misuh-misuh sapa hadza ni ing ingsun wa ahzaban nuli nasu sapa fa ahzaban nuli nasu sapa hadza ni ing ingsun. Karo-karone kuwi mau kula ki asline golek kayu bareng. Ha ndelelah kuwi wong sing tak pateni niku hidup-hidup nasu karo misuh. Fadorab tu nuli mukul ingsun bil faksi kelawan perkul reti sing gawe ngetoki kuwi lho sing gedhe kaya godho ngono kuwi lho. Ala kornihi ing atase sirahe hadza. Korni maknane sungu iki maknane apa sih? Sirah. Ala kornihi ing atase sirahe hadza. Lek kakean suwan lho tak buabit wae sirahe. Padahal lungone iki apa lunga bareng golek kayu bareng. Jadi koncone sing siji ki misuh-misuh mbek nasu-nasu langsung digubek nggo perkul ngono kuwi. Ning apa ning sirah. Faqala nuli dawuh lahu maring hadza iki wau wong sing lanang sing mateni ku wau sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Halaka ana ta iku keduwe sira min malin utawi bondo tuadi kang nebus sapa sira hi ing akhi an-nafsi kahale dadi gantine awak ira. Ya kuwi duwe bondo ra gawe nebus kuwi wis mateni. Kala ngucap sapa hadza ya Rasulullah do Gusti Rasul mali ora ana iku keduwe ingsun ila faksi. Apa ila faksi kejaba perkul ingsun. Ya kula duwe mung niki tok bondone Nabi. Wa kisa ilan pakaian ingsun. Kula duwe ya mung iki kalih pakaian sing tak nggo niki lho. Faqala nuli dawuh lahu maring hadza sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atura ana toh nyono sira kaum maka ing kaum sira yastaruna kang gelem tuku sapa kaum ka ing sira.
Ya kono kowe njajal tawakno awakmu ono sing gelem tuku apa ora dadi budak ngono kuwi. Kala ngucap sapa hadza ana utawi ingsun iku ahwanu luweh asor ala qaumi ngalahake kaum ingsun min zakati nimbang mengkono lah yastaruna paroma nuli nguncalake sapa nabi binis ati kelawan tali saka lulang ila rajuli maring wong lanang faqala nuli dawuh sapa nabi dunaka ngalapo sira sahibaka ing kanca sira falama walan nuli gelem semangsane mungkur sapa rajul kala mongko dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya Nabi nguncalke tali, tapi karo wong lanang sing nggawa iku mau didhawuhi Nabi ngene. In qatalan lamun mateni sapa sirahu ing hadza fa huwa mongko utawi rajul iku misluhu padane hadza. Nek kowe mateni padha karo ndeknene. Fa adraku nuli nemu sapa sahabat ar-rajula ing wong lanang. Faqalu nuli padha ngucap sapa sahabat, "Wailaka, cilaka sira." Inna Rasulullah hisuni Rasul sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sapa Rasul in qatala lamun mateni sapa sira hu ing hadza fa huwa mongko utawi rajul sing meh mateni ku iku misluhu padane hadana kowe meh mateni berarti kowe padha ndekne farojaan uli bali sapa rajul ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam faqala nuli ngucap sapa rajul ya Rasulullah Duh Gusti Rasul, khudis tu diceritani ingsun, anaka ing sedune sira, iku kultang ngucap sira, in qatala ing lafal in qatala lamun mateni sapa rajul, hu ing hadza, fa huwa mongko utawi rajul, iku mislu padane hadza, wa al ahwatu lan apa toh nyekel ingsun hu ing hadza ila bi amrika kejaba kelak sebab perintah sira. Ya kula kan yo nyekel iki perintah jenengan. Mau ning dhuwur kan Nabi nguncalake apa mau tali. Faqala nuli dawuh sapa Nabi, "Maing ngopo turu idung ngarepake sira?" Ya sing tok karepe iki piye? Ayabu ing yen toh bali sapa hadza bi ismika kelawan nggawa dosa sira wa izmi sahibika lan dosane dulur ira. Kala ngucap sapa rajul balang nggih. Kala dawuh sapa Nabi, "Fa in zaka nuli lamun mengkono lah." Turidu ayabu zalika utawi mengkonolah rajul iku kadalika kaya mengkonolah hadza iku wau nak kowe meh bales matane ya kowe malah kaya ndekne ambarona sapa Zakaria bin Yahya kala ngucap sapa Zakaria hadasana sapa Abdullah bin Muadzin kala ngucap sapa Abdullah hadasana sapa Abi kala ngucap sapa Abi hadasana sapa Abu Yunusa an Simak bin Harbin apa ana Alqamah bin Wa'il sunna Alqamah bin Wa'il iku hadasan ceritane sapa Alqamah hu ing Simak ana abahu ing sedune bapake Alqamah iku hadasan ceritane sapa abahu hu ing Alqamah kala ngucap sapa abahu ini sedune ingsun iku langkok idun yekti wong kang lungguh ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam irja'a dumadaan taka sapa rajulun wong lanang yaku dukang naleni sapa rajul akhara ing wong kang weneh nahwahu ing sepadane hadis kok sing ning dhuwur iku wae ambarana sapa Muhammad bin Ma'marin kala ngucap sapa Muhammad hadasana sapa Yahya bin Muhammadin an Abi Awanata an Ismail bin Salimin an Alqamah bin Wa'ilin apa ana abahu sedune bapake Alqamah iku hadasan ceritane sapa abuhu hum ing ruwat ana nabi yang sedune Nabi sallallahu alaihi wasallam iku utia ditekani sapa rajul sapa nabi iku utia ditekani sapa nabi bi rajulin kelawan wong lanang kotala kang teman-teman wis mateni sapa rajulan ing wong lanang liyane fadafa'an nuling ngwehake sapa nabi hu ing rajul waliyal maktub ila waliyil maktuli maring waline wong sing terbunuh yaktulu kang wis mateni sapa rajul hu ing maktul fangkola nuli dawuh sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam lijulasaihi maring pira-pira kanca lungguhe Nabi al-qatilu tawi wong kang mateni wal maktulu lan sing diwateni iku finaring dalem neraka
Kala ngucap sapa iki wau sing riwayatake Abahu nggih. Kala ngucap sapa Abahu, bapake Alqamah iku wau. Kala ngucap sapa Abahu, fattaba'an nuli ngetotake hu ing nabi sapa rajulun wong lanang. Pak Abaron nuli ngabarake sapa rajul. Pak Abaron nuli ngabarake sapa rajul. Hu ing kotil iku wau falamma ahbaron nuli ing dalam semangsane ngabarake sapa rajul hu ing waliyul maktul iku wau taro kamangka ninggal sapa waliyul maktul hu ing kotil kala ngucap sapa Abahu falakot raaitu nuli yakti teman-teman weruh ingsun hu ing kotil ya juru haling nglarak sapa kotil dilarak dalam arti diseret nis atahu ing tali kendali saka lulange kotil hinantaro kaing dalam semangsane ninggal sapa waliyul maktul hu ing kotil yadhabu halilunga sapa kotil fadakar tunuli nutur sapa ingsun zalika ing mengkono lah qatra aituhu li habibin maring habib. Faqala nuli ngucap sapa Habib, hadasane sapa Sa'id bin Aswa'a, kala ngucap sapa Sa'id. Wa dzakara lan nutur sapa Sa'id, ana nabiya ing sedune Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ampun ngantuk lho tunan ya. Iku amaro perintah sapa Nabi ar-rajula ing wong lanang ya dalam arti ki sapa waliyul maktul bil afwi kelawan aweh ngapura, akhire gelem. Abarana sapa Isa bin Yunus, kala ngucap sapa Isa, hadasana sapa Zamratu an Abdillah bin Saudzabin an Tsabitin al-Bunani an Anas bin Malikin. Apa ana rajulan sedene wong lanang iku ata teka sapa rajul bika tili walihi kelawan nggawa wong sing mateni waline rajul. Rasulullah ing Rasul sallallahu alaihi wasallam. Faqala nuli dawuh sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Afu ngapura sapa sira anhu saking kotil. Fa abanuli wegah sapa waliul maktul utawa rajul iku wau. Faqala nuli dawuh sapa Nabi. Khud jubu sapa sira utawa ngalapa sapa sira adiyata ing diat. Fa abanuli wegah sapa waliul maktul. Kala dawuh sapa Nabi idhabu dala sira faktul nuli matenana sapa sira hu ing kotil fa innaka karena sedune sira iku mislahu sepadane kotil wis kono nek meh tok pateni-patenan ning kowe padha karo ndekne fadhaba nuli tumandang sapa waliyul maktul utawa rajul iku wau faluhika nuli ditemu sapa arrajul wong lanang fakilan nuli diucapake lahu maring rajul apa sing diucapake inna rasulullah isune rasul sallallahu alaihi wasallam. Iku kala dawuh sapa Rasul uktul matenana sapa sira hu ing kotil fa innaka krana sedune sira iku mislahu sepadane kotil fajalla nuli ngeculake sapa waliyul maktul sabilahu ing dalane kotil famarron nuli lewat bi kelawan ketemu ingsun sapa arrajul wong lanang wa huwa halutawi rajul iku ya juru dilarak iku ya juru nglarak sapa rajul nis atahu ing tali kendali saka lulange rajul. Ambarone sapa Al Hasan bin Ishaq Al Marwazi kala ngucap sapa Hasan hadasane sapa Khalid bin Hidasin kala ngucap sapa Khalid hadasana sapa Hatim bin Ismaila an Bashir bin Muhajiri an Abdillah bin Buraidah an abihi apa ana rajulan sedene wong lanang iku jaat teka sapa rajul ilan nabi maring nabi sallallahu alaihi wasallam. Faqala nuli ngucap sapa rajul inna hadza rajula sedune iki lah wong lanang iku kotala mateni sapa rajul utawa hadza rajul ahi ing dulur ingsun. Kala dawuh sapa nabi idhab budala sira faktul nuli matenana sapa sira hu ing hadza rajul kama kotala kaya oleh mateni sapa hadza rajul ahoka ing dulur ira. Faqala nuli ngucap lahu maring rajul sapa arrajul wong lanang ittaqi wedya sapa sira Allah ing Allah wa'fu lan ngapura sapa sira anni hale dadi gandene ingsun fa innahu krana setuhune afu iku azamu luweh gedhe li ajrika kedue ganjaran sira wa khairun
lan luwih bagus langkah kedue sira wali ahika lan kedue sedulur ira yaumal kiamat ing dalem dina kiamat kala ngucap sapa abihi fajalan nuli ngecolake sapa rajul anhu saking kotil utawa hadar rajul iku wau kala ngucap sapa abihi fa'uhbirana li dikabarake sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam fasa'alan nuli takon sapa nabi hu ing hadar rajul fa'ahbara nuli ngabarake sapa hadar rajul wong sing mateni ku mau hu ing nabi bima kelawan perkara kala kang ngucap sapa hadar rajul lahu maring rajulan niku wau sing nggawa iku wau kala ngucap sapa iku sing riwayatake abi an abihi kala ngucap sapa abihi fa'anafa nuling lelehake sapa nabi hu ing hadzal rajul ama eling-eling innahu setuhune maktul ki wong sing dipateni iku kana ana sapa maktul iku khairan luwih bagus mimma tinimbang perkara huwa kang utawi ma iku soniun wong kang gawe bika kedue sira yaumul kiamat ing dalem dina kiamat yang kulu bakal ngucap sapa maktul iku wau ya Rabbi duh pangeran ingsul sal nerusno sira hadza ing ikilah hadzar rajul fima sebab apa sal takono dalam arti rusno ki kon nakon nggih sal takono sira hadza ing ikilah rajul sing mateni fima sebab apa kotala mateni sapa hadza rajul ni ing ingsun takwilu qaulillahi ku penjelasane dawuh Allah wa in hakam dalan lamun ngukumi sapa sira fahkum mongko menghukumi sapa sira bainahum ing dalem antarane kaum bil qisti kelawan adil Dzikrul ihtilafi ala ikrimata fi dzalika ing dalem mengkonolah tahwil. Abarana sapa Al-Qasim ibnu Yakaria ibn Dinarin. Kala ngucap sapa Al-Qasim, hadatsana sapa Ubaidullah ibnu Musa. Kala ngucap sapa Ubaidullah, ambana sapa Aliun wa huwa tawi Ali iku ibnu Sholihin an Simakin an Ikrimata an Ibni Abbasin. Kala ngucap sapa Ibni Abbas. Kana ono sapa Quraidzah wan Nadziru lan Nadir, Bani Quraidzah karo Bani Nadir. Wa kana lanono sapa an-nadhiru bani nadhir iku asrofa luwih mulya min Quraidzah tatinimbang Bani Quraidzah. Wa kana lanono kelakuan iku idza kotaleng dalem nalikane mateni sapa rajulun wong lanang min Quraidzah ta saking Bani Quraidzah rajulan ing wong lanang minan nadhiri saking Bani Nadhir ana wong lanang saka Quraidzah mateni wong lanang saka Bani Nadhir. Kutila mongko dipateni sapa rajul min Quraidzah bihi sebab mateni rajulan. Jadi turun temurun. Wa idza qatala lan ing dalem nalikane mateni sapa rajulun wong lanang minan nadhir saking Bani Nadhir, rajulan ing wong lanang min Quraidzah saking Bani Quraidzah. Ada mongko mbayar diat sapa rajul minan nadhir mi'ata waskin ing 100 wasak utawa 100 budak mintamrin saking kurma. Falamma bu'itsa nuling dalam semangsane diutus sapa nabi kotala mongko mateni sapa rajulun wong lanang minan nadhiri saking Bani Nadhir rajulan ing wong lanang min Quraidzah saking Bani Quraidzah. Faqalu nuli padha ngucap sapa kaum idfa'u awiya sapa sira kabeh hu ing diyat hu ing rajul iku wau hu ing rajul ilaina maring kita naktul mongko bakal mateni kita hu ing rajul kuwi mbok yo kekno kuwi wong lanang kuwi sing mateni saka wong lanang saka Bani Nadhir mateni Bani Quraidzah kono rene faqalu nuli padha ngucap sapa Bani Nadhir bainana iku ing dalem antarane kita wa bainakum lan ing dalem antarane sira kabeh sapa nabi aja tok hukumi dhewe awake dhewe kuwi duwe nabi fa atau nuli nekani sapa Quraidzah karo Bani Nadhir iku wau hu ing nabi fanazalat nuli temurun apa sing temurun rupane ayat wa in hakam tu fahkum bainahum bil qisti
Wa in hakamtum lan lamun ngukumi sapa sira fahkum mongko ngukumi sira bainahum ing dalem antarane kaum bil qisti kelawan tumindak adil. Wal qistu utawi sing diarani al qistu iku an nafsu dikisos. Iku an nafsu dikisos bin nafsi sebab mateni sejiwa. Jadi an nafsu bin nafsi. Sumana jalat nuli temurun apa sing temurun afa hukmal jahiliyati yabghun. Afa hukmal jahiliyati ana toh kaya hukume zaman jahiliyah yabhuna nyuprih sapa nas kok meh di pateni apa dewi di main hakim sendiri meh dilarak dewi. Ahbarona sapa Ubaidullah ibnu Sa'din kala ngucap sapa Ubaidullah hadasana sapa Ami kala ngucap sapa Ami hadasana sapa Abi an Ibni Ishaq ahbaroni sapa Dawud ibnul Husaini an Ikrimata an Ibni Abbasin apa anal ayati setune ayat alati fil maidati kang ing dalem al-maidah alati kolakan dawuha ing ayat sapa Allah Gusti Allah fahkum mongko ngukumina sapa sira ing lafal iku wau fahkum ngukumina sira bainahum ing dalem antarane kaum ya sing rupane Bani Quraidah karo Bani apa mau Nazir au a'rid utawa mengo ana sapa sira anhum saking kaum ilal muksitina tumeka lafal muksitin innama nazalat iku innama nazalat angin pastine temurun apa ayat fidyati ing dalem bab diyat bainan nadhiri ing dalem antarane Bani Nadir wa bain na Quraidah talan ing dalem antarane Bani Quraidah ayat iku turun gawe menghukumi sapa Bani Quraidah karo Bani Nadir wa dzalika utawi mengkonolah diyat ki ya tebusane iku wau anna qatlan nadhiri setuhune wong kang dipateni Bani Nadir kana kang ana apa qatla lahum keduwe Nazir iku syarafun mulya yudauna dibayar diyate sapa Nazir iku wau adiyata kelawan diyat kamilatan hale sempurna. Wa anna Bani Quraidah tasedulan setuhune Bani Quraidah iku kanu ana sapa Quraidah iku yudauna mbayar diyat atau tebusan sapa Quraidah nisfat diyati ing separone diyat fataha kamu nulin jaluk hukum sapa kaum iku wau fidzalika sebab mengkonolah yudauna nisfat diyat. Bani Nadir nak bayar diyat full, tapi nak Bani Quraidah mung bayar apa setengah. Ya kuwi dilaporke ning endi ila Rasulillah maring Rasul sallallahu alaihi wasallam. Fa anjalan nuli nurunake sapa Allah Gusti Allah zalika ing mengkonolah rupane ayat. Fahkum bainahum au a'rid anhum iku wau. Fihim ing dalam kaum fahamalah nulin nanggung hum ing kaum sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alal haqi ngatasi perkara kang hak fi dzalika ing dalem mengkonolah ayat faja'ala nulin dadekake sapa nabi adiyata ing tebusan sawaan ing padha akhire dipadhakake babul kuwatiku bab kisos benal ahrori ing dalem antarane pira-pira wong merdeka wal mamaliki lan pira-pira budak fin nafsi ing dalem mateni jiwa. Abarone sapa Muhammad ibnul Musanna kula ngucap sapa Muhammad. Hadasana sapa Yahya bin Sa'idin kula ngucap sapa Yahya. Hadasana sapa Sa'idun an Qatadah anil Hasani an Qais bin Ubadin kula ngucap sapa Qais intolak tu budal ingsun anahya ingsun wal astarulan astar ila Ali yen maring Ali. Fangkulna nuli ngucap sira hal ahida ana toh wasiat ilaika maring sira. Sapa nabi wahi nabine Allah sayan ing suwiji-wiji lam yahad kang ora tau kang durung tau wasiat sapa nabi wa hu ing sailan nasi maring menungso amatan halir rupa umum kala ngucap sapa Ali la ora ilama kejaba perkara
ilama iku kejaba perkara kana kang ana apa ma iku fi kitabi ing dalem kitab hadza ya ikilah kitab fa ahraja nuli ngetokake sapa ali kitaban ing kitab min kira bisayfihi saking sarung pedange ali kirab iku wadah pedang fa idzan dumadaan ing dalem nalikane ahraja fihi iku ing dalem kira bisayfihi al mukminuna utawi lafal al mukminuna utawi biro-biro wong mukmin iku takafau podonan utawa sepadan iku takafau padan sepadan apa dima uhum biro-biro getahe mukminun wahum utawi mukminun iku yadun tangan alaman ing atase wong siwahu kang seliyane mukminun wayas alan nandangi bizimmatihim kelawan tanggungane mukminun apa adnahum asore mukminun ala eling-eling layuk talu ora dipateni sapa mukminun wong mukmin bikafirin sebab mateni wong kafir waladzu ahdin waladzu lan ora dikisos wong sing duweni janji bi ahdihi kelawan janjine ahdin du ahdin iku wau man ya wong ahdasa kang gawe anyar sapa man hadasan ing perkara sing anyar fa'ala nafsihi mongko ing ngatasé awak dhewe ne du ahdin iku wau au awa utawa wong kang ngungsi muhdisan ing wong kang gawe anyar fa alaihi mongko iku keduwe man laknatullahi utawi laknate Allah wal malaikati lan malaikat wan nasilan manusa ajmaina hius kabehane abaroni sapa Abu Bakar ibnu Aliyin kala ngucap sapa Abu Bakrin hadasana sapa Al-Qawaririyu kala ngucap sapa Al-Qawaririyu hadasana sapa Muhammad ibnu Abdul Wahidi kala ngucap sapa Muhammad hadasana sapa Amr ibnu Amirin an Qatadah an Abi Hassana an Aliyin apa ana Nabi Yasduni Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sapa Nabi al mukminuna utawi pira-pira wong mukmin iku takafau padan sepadan apa dimauhum pira-pira gedhe mukminun wa hum utawi mukminun iku yadun gedene tangan alaman ing atase wong siwahu kang seliyane mukminun yas'a kang nandangi bizimmatihim kelawan tanggungane dalam arti jaminan tanggungane mukminun apa adnahum luweh cedhake mukminun saling membantu layuk talu ora kena dipateni sapa mukminun wong mukmin bikafirin sebab mateni wong kafir wala dzu ahdin lan ora wong kang duweni janji fi ahdi ing dalem zaman janjine dzu ahdin al qawadu iku kisos minas sayyidi saking bendoro lil mawali keduwe pira-pira budak abarana sapa Muhammad bin Huwailana wa huwa utawi Mahmud iku Al-Marwazi kala ngucap sapa Al-Marwazi hadasana sapa Abu Dawud at-Tayalisi kala ngucap sapa Abu Dawud hadasana sapa Hisyamun an Qatadah anil Hasani an Samurata apa ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sapa Nabi man utawi sapa wong iku kotala mateni sapa man abdahu ing budake man kotalna mongko mateni kita hu ing man waman utawi sapa wonge iku jadaa ngrumpung kake irung sapa man hu ing abet kok menyacati irunge digawe grumpung gawe tugel ngono kuwi jadakna mongko ngrumpungake irung sapa kita hu ing man waman utawi sapa wonge iku ahsa ngebiri sapa man hu ing abad ahsoy namung ngebiri sapa kita hu ing man ngebiri mudeng ya kebiri ki wong lanang zakare diketok abarona sapa Nasr bin Aliyan kala ngucap sapa Nasr hadasana sapa Khalidun kala ngucap sapa Khalid hadasana sapa Sa'idun an Qatadah anil Hasani an Samurata an Nabi sallallahu alaihi wasallam kala dawuh sapa Nabi man utawi sapa wong iku kotala mateni sapa man abdahu ing budake man kotalna mongko mateni kita hu ing man waman utawi sapa wong iku jadak ngrumpungake irung sapa man abdahu ing budake man jadak mongko ngrumpungake irung sapa kita hu ing man
Abarona sapa Qutaibah tu kala ngucap sapa Qutaibah hadasna sapa Abu Awanata an Qatadah Anil Hasani an Samurata kala ngucap sapa Samurah kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam manutawi sapa wong iku kotala mateni sapa man abdahu ing budake man kotal namangka mateni kita hu ing man paman utawi sapa wong iku jadaang ngrumpungake irung sapa man abdahu ing budake man jadakna mongko ngrumpungake irung sapa kita hu ing man qatlul mar'ati istirahat riyen